pareng mangertosi paduka menika sinten. Yeah. Duh putuku wong bagus Kanjeng Eyang. Perantokan ingginali moro matu rapunde aja nganggo kowe kawe Kanjeng Eyang punden kula. Wayah paduka pecah kemawon Eyang. Eh, piye? Kowe njaluk mati? Heeh. Inggih, Eyang. Wong ditonton wong sakake sak mene kok. Sak gedung nonton kowe kabeh kok njaluk mati. Lah terus Eyang arep mati niki kepiye, lho? Sampun boten ginanipun kula gesang wonten ing alam dunya menika Eyang. Oh sik ta. Kowe iki njaluk mati iki janjane perkarane apa? Inggih. Karana tresna kula menika tanantuk pangestu kalian Bapak Petruk. Ngantos dedhaupan kula menika wurung malah kapur. Kula sampun katundung kalian Bapak Eyang. Kagya Trisang kapurang rinang kelempit kempit tusang Wisnu Bathara. Kula bali Petruk ora tanggung jawab. Wese. Kowe kuwi arep duwe bojo kuwi arep ngepek sapa jajan? Inggih. Wanita ingkang kula tresnani menika putranipun Wagaring inggih menika Mbak Yunolawati Eyang. Hah? Ini kuranake Gareng. Nun inggih Eyang. Lah kok bapakmu ani nginggatke kowe arep mateni iki ora mergo gobloke bapakmu. Mila menika Eyang. Wah. Mboten gunung, mboten samudra ingkang dados pepalang kula nanging bapak kula piyambak ingkang memalangi kula Eyang. Acul sumelang atimu. Putune Raja Gandarwa Susena. Ojo nganti kowe sesambat njaluk mati. Yen bapakmu ora meperadak nanging eyangmu bakal maradai jeneng sira nger. Carane ini. Besok yen wis kelakon kowe ambyur ono samudaraning bebrayan agung siji kowe bisa nyekel urip mono enek sing ngurupi
ana ing jagat kudu iso ngelar lan iso gulung. Lamun to ing mengkone bejo ora bisa dimereni. Sanajan to gaweane padha, tujuane padha, nanging hasilé beda. Lamun to ing mengkone kowe bisa milih lan milah ing mengkone ndadekke bagya mulyaning uripmu. Nganti kuwi lelakon iki kalakone bakal tak sangoni japa mantra. Nuwun nggih, Eyang, sanget ing pamundi kula. Nutupa hawa sanga ing mengkone bakal nyarira. Ya kuwi tunggul ulung nyarira marang jeneng sira nggih. Nuwun nggih senika mangestuaken dawuh Eyang. Pinetik talingan kiwa pinaringan aji ketubung wulung Bambang Lengkung Kusuma manunggal sadiwa ing saliraniro. Lengkung Kong, ayam kali, boten, kalau boten surun lang bareng. Kong, kalau boten turun, bapak, mulai, boten pak. Kong, ayam mulai kong. Hei, bapak, kok temeriki mau? Gule ilang kong mang dukane yang gule ilang kong nih. Oh, ngerti. Lis. Mado silang kong ajeng kulo jak mantu. Truk. Eh truk. Nun. Wecik kelingan lengkung Kusuma. Engke mau anak kulo eh. Nanging gue ngerang ngerti marang bapakmu dewe blis. Loh. Ngertos bapak ngertos. Yen ngerti ngono mestine piye anak kuwi kudu bekti karo wong tuwa. Lah nggih, bekti kula katur, Ma. Wis telat. Oh, telat. Nek telat mengke nggih diperiksake ning dokter. Wahmu kuwi. Kowe iki piye jan-jane? Pripun? Plengkung arta kapake. Ajeng kula jak mantuk. Gur jak mulih, Tok. Isin-isin iki wong tuwek niku punan. Oh, sik. Plengkung Kusuma kuwi peradul karo aku. Radul pripun? Jare kon minggat karo bapake malah diajab patine ya ora. Lah ngeten lho, Mang. Lengkung niku pun nganyelke. Lengkung niku lak ajeng dawuh kalih Nalawati. Lah kalih Kang Garing niku lengkung niku dipurungke anggone ajeng dawuh mergo anake Garing niku ajeng didhape kalih Lesmana. Sak banjur utawa dalem Ngastina. Tak banjure piye? Lah mriku malah ngajak pati aja kula patene sisan. Ilang-ilangan dok siji kula teng kok gendok neh aku ngono. Ngene. Pripun? Plengkung Kusuma kuwi padha karo Duk Rikala Semana kowe kuwi arep ngarepake si Pronto Ati. Lah pripun? Lah kowe ya arep ngelalu. Lah masa lalu ampun dikandhake sak niki. Ente-enteane sapa sing nyambut gawe? Lah kula ya isin karo anak kula to jenenge mas dikandhake niki masa lalu kula. Ra trimo kok piye? Nggih, pun nyuwun pamunten mawon wong sing genah lengkung najeng kula jak mantuk. Nek anak polah bapa kudu kaprada. Iya apa ora? Anak polah bapa kudu kaprada. Nek bapa polah anake tambah. Heh. Sawangan anakmu bagus sih kayak gini. Lah nggih, wong Pak yo bagus kok yo. Dari ora gojek ora jeneng arek diagel ning ngarepe bapake ora diagel. Punten mau pokoke anak kula lanang aja kula jak mantuk wis ben lara matine. Ora usah. Ditolak cah wedok yo ben. Ing mengkone Plengkung Kusuma dadi tanggung jawabe Gandarwa Susena. Lah terus pripun? Kowe bali dhisik ing mengkone
Plengkung Kusumo ono apakmu iki. Lah terus niki mengke anune Prabu Wasisa panjenengan. Iya. Kula wangsul. Terus kula mengke ngomong bunyi lengkung pripun? Kowe iki ya ngandani tangga teparo menerewang. Ora-ora ni ra kelakon anakmu. Ten. Oke. Kula ngemo. Napa? Pripun? Cari bekti karo wong tuwa lu ngapa? Bali. Ah, matur nuwun. Wayahku Lengkung. Kula wonten timbalan ingkang dawuh eyang. Kowe saiki wis kanggonan aji tunggul wulung. Sak kerentekmu rasamu dadekno siji bakal kedadian opo kang dadi setiamu. Gagengger ayat tolo saiki. Menawi toto telo makatem namung pas pangestu patuh kang kula suwun pareng kula nyuwun pamit eyang. Kuning lakas lukito linuting kidung piye bu sumbangane entuk oke oke iki sing ra iso rawuh dina iki wingi wis monggo monggo wis do titip ayo nek ayo nggih mangga antara mangga antara wah tamu agung anu aja lali dicatheti ben nek kono ndek gawe ben ora kleru tak catheti kabeh iki malah sing amplope gedhe-gedhe ngene iki sine mung 50.000 oh lah sing cilik iki malah nyolong petek lho. Amplope iki ana prayaga kok hitung-hitungan amplop. Kan tamu agung. Nggih, sepurane Pak Anu sawetara. Iku padha nyumbang kabeh sing durung sing lenggah nang kono iki rung kabeh. Sing linggo ngarep iki wis nyumbang rung. Sing lenggah ngarep iki ana sebagian sing wis sing mburi-mburi rung kabeh. Oh, ya sesuk ditagih. Kita elen nembe rawuh iki malah ora nggo amplop iki kepiye iki? Oh, wah gagak kugek-kugek sandule to memel den. Eh, sing nuwun Dwarawati, Pandhara kula Madukara. Raja. Kersa kapir dateng gubuk kula klampes sira. Kakang Semar, wis kula. Lagi iki lho, tamu kok ditinggal jagongan karo sing duwe omah ini. Ha nggih, wong nembe sepindah menika. Niki le tata-tata nggih sampun sawetawis wedal lho, Ndara. Ya ngene Kakang Semar, nggih wonten dawuh sih. Kalih sing beda lakuku. Malah aku nderek memuji muga-muga gareng anggone bakal bandul kramean tansah pikantuk winujeng nering sambi kala ya Kakang. Matur nuwun. Iya ya Kakang Semar. Kowe tamune sakmene akeh. Nadyan aku sausi prapto ingkang kali sing rubito kali lano aku gomelu memuji muga-muga ing mengkone daupe Nolowati kelawan putraku saka ing Astina bisa rahayu awidodo ya Kakang Semar. Nggih matur nuwun sanget panjurung pamuji sampeyan Ndara mugi-mugi mahanane katentreman wonten Karang Kadempel nika.
Ngene Kakang Semar. Ha nggih, wonten dawuh. Malah ingsun derek mangayu bagya. Ing atase gareng iki mung abdine Janaka ning nyatane bisa bebesanan karo ratu. Besan kula Ratu Ngastina. Lah Ratu Ngastina Yayi Duryudana kuwi bejo kemayangan to. Ha nggih. Dadi derajat kula niku sakniki sejajar kali ratu. Yai, ya ngono ta? Ya bener aja sembrono ya. Ya buratmu to, Pak. Nuwun sewu. Nuwun sewu sinedhan tamu ingkang satu kinurmatan lan sedaya para rawuh ndara ngaturaken lujeng nggih nggih ingkang sekeca nggih ndara nggih. Nggih. Yai. Nggih. Kados-kados nggih. Ana sing bakal tak andharake. Oh ngaten, nggih. Gandeng iki pawakan ratu, besane ratu kowe mulo ngati-ati. Sanajan iki abdimu ning kowe ora kena dak sia lho Yayi. Inggih Koko Prabu. Wiwit dinten menika gareng menika sampun boten kula anggap abdi kula nanging sadrajat kalian kula Koko Prabu. Lah ya kok iso kelakon ning atase anake gareng iso bebesanan ratu iki piye nalaring? Nuwun sewu Koko Prabu. Mbok menawi pengendikanipun para pinter menika Tri prakoro manungso datan ngawruwi. Jelentrae piyen? Siji kabegjan jati loro jodho kaping telu menika wonten purbaning Gusti Kang Maha Kawasa Koko Prabu. Lan boten mawas derajat lan pangkat sinten kemawon menawi sampun dados keparengipun dewa kang akar jagat tartemtu badhe kasembatan Koko Prabu. Ning ngene. Wonten menapa? Gareng abdimu bakal bandul keramean mantu besanan karo atu apa wis mbok cukupi kabeh kabutuhane iki sak perangan nggih kredit kalau wingi golek utangan kaya-kaya mbok kandhake ndruk panjenengan bandul kok lho wis kalian kula kok ya ditakoni mbak apa ning ya ora apa-apa mbok menawa kok yo dijoni lha iya ngulane niku ngiriti was radakan rono pripun banget lha nggih sumbale sing estunipun kepiye sadaya kabetan menika sampun kula cekapi kok Prabu wis mbok cukupi kilo-kilo yo tenan to terus wis dongamu kelakon bakal dicukupi karo Ndara Arjuna kok tak tiprati lha iya Lagi sampun wonten pirembakan antawisipun gareng kalian. Wasana prajanjen karo gareng kepiye? Mangke purnaning gati gareng kedah mangsulaken sedaya menika. Lah kok tegone kaya ngono. Lah jebul tak kira wingi mari iki paitane. Mula kuwi dicatet iki mergo kuwi engko nggo mbalekke utangan ngono lho. Njur kok nganake ora, Pak? Ora. Jane kok ora tega iki karepmu piye? Mengku karep apa kok mbok kon mbalekke? Kulo perih mangsulaken sedaya ngaten boten nanging saben wulan badhe kula kota rasa tanggung jawab dicoplok blanjane ning kuwi ora nganake tenan nggih menawi kepeksa kula nggih purun nek dianaki kok sinedhan damel kang satu kinurmatan kelo sampun pikantuk cecala bilih badhe pinanganten kang saking Ngastina kepareng rawuh wonten ing sasana Alinenggo manten Pandopo mangga nuwun dampyak dampyak ayune badhe pinanganten kakung nah mangga salaman karo besan pangombyong gandengan Pak ben ketok mesra salaman salaman geng rawu iyo nah mundur kene ya yo rapi kene pak lho iki bojo kok kurang nglati ngendi to rono iki piye to kan kelas mana ya iki mantu tenan iki ngene iki lho urung temu wis sungkem lah kok yo ora kok nggih mboten ngagem selop to den kok ngagem sepatu lho senggone iki lah selop niku lek aduh wis wah bola bali wong kebak ya ngono kuwi niku sing nyepake lha kudune sing elinge ra ya kowe yang senggone kok ya lek wae nggih wonten selopipun lek aduh semana
Piye ta kowe? Ini wis molok ini. Jawab ya. Iya. Ring tumpo-tumpo. Apa kuwi? Bumbung ada legen. Iya. Yang sengkuni mando-mando. Iya, Les. Putune dadi manten. Oh, pinter bolak-balik wong keblak. Ya, Pani. Wis. Den. Manten kuwi amun wah, kok yo kek ngleset ning kono kuwi. Mantene wedok ditokke. Nggih. Nyuwun pangapunten sinedhan tamu. Nuwun sewu mantenipun rada kucluk dadi nggih sak karepe dhewe. Bu, mbok mantene putri. Manten. Sampun pikantuk cecala bilih. Pinanganten putri anggenipun ngarasuk busana sampun pareng paripurna. Ingkang mangke kepareng badhe medal wonten ing sasana Mayang Arum. Aduh. Kepiye ta? Lah kok kusur tak digoreni. Manten iki digoreni kok malah ngene-ngene ngomong sing cethok. Kusur tenang. Mangkene. Aku lom aku. Bare yo kok malah tangis piye ta piye ta lah lagi iki pojone kok gek pambewara kok golek nganten sareh disik sareh anake ngopo nolowati piye apa durung adus ngono apa nganten nun sewu piye apa nganten iki po dolan opo piye kok dolan lah dolan mlipo dolan piye nolowati lah ora wis digone ngambike matane ku ilang lah bocor Dara, pripun iki Dara? Ana sing jaga gandhuk. Apa? Lih, ora ana sing jaga e, Pak. Sing aku mati. Gosip-gosip sing sabar, sing sabar. Mulane iki besok MC-ne duwe gawene disigek sik. Pak. Nggih. Sinedhan tamu piye-piye. Kekandengan pinanganten putri menika murca saking sasana busana. Bukane matene ilang. Daping pinanganten kasigek kurang singmu lelaku kowe. Aja ngising-ising karo ati kastina kowe kareng. Lah nyatane manten wedok lunga ilang. Kowe kurang prihatin. Lunga nang ndi? Yo jeneng. Ampun, aduh le. Ayo. Cucuk. Wis pindah malih nyuwun pangapunten. Awet kahanan ingkang boten remenaken kala wau. Wis, mandek. Mau mandek kepira kene iki, Lek? Ngewangi. Pak, kuwi aja melulu aku ya bingung nek sampean. Nuwun sewu. Utange ampun disuwun nggih. Nek iki dosmu ndi, Ndara? Iki gawe tekor iki. Kang apa panjermu wis piro, Kang? Pak, iki utang dijaluk urung entuk eneng apa-apa kek. Iki ya ana kahanan kang aneh-anehi bareng karo ilange temanten. Nolowati iki wis tak singit ning jero kamar lho, Pak. Nolo gareng. Nun dawuh. Dipun den tu digatekake. Aku melu prihatin amarga murcane si Nolowati. Wirang kula kalih Ratu Ngastina. Yen mangkono aku bakal ngupati. Ana ngendi to? Nggih. Nggih, Mas. Mugi-mugi saged kasembadan nggih, Den. Wah, iki piye iki? Aco. Iya Pak. Hei. Gusti mbok menawa lagi paring pacoban tumrap kahanan iki. Adile lakon ya kudu dilakoni ngono to, Le. Oh ngono. Sumene sawetara mbok menawa kedadean opo. Oh iya Pak, iya. Ditunggu. Katane karo Ndara. Ayo Bu, ayo. Moga-moga. Moga sumene. Ayo. Tunggu nang omah. Thank you.
gari maknyu. Dadi mantan kok ora sida iki jane lunga nang ndi? Aduh. Biyen arep itu Siti Sendari luput direbut Gatotkaca. Terus arep itu Endang Pergiwati Klerudeng Siti Sendari direbut Abimanyu. Pergiwa direbut Gatotkaca. Barengi karep itu wong desa waya maksa luput. Terus jodohku siapa? Aduh, eses wong korekasane goyong ini. Aduh, es lemes awakku. Wes sak mestine ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani jebel mrenjani janji. Apa ora eling tuk nalika semana kebak kembang wangi jroning dada kepiye maneh pancen iki wis nasibku kudu nandang lara. Loro kaya mangkene remuk ati iki yen kelingan janjine. Jebul lamis wae aku nelongso mergo bacot tresno. Iki lelakon apa to ya kok dadakan kaya ketiban gerobak sapi. Aduh. Sing digadang-gadang jebul mara. Aduh. Tiwas kebeneran kowe kok lunga ki piye Nalawati? Wong arep dadi manten wis daop, arep daop. Wis tak cepake prabeyane. Lho. Kok ngerti-ngerti kowe lunga ki piye? Jawil se, jawil se. Orang ki benak ke suaramu ki lo. Iye, ayo daop. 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 Emah. Gelem kok. Aku kuwi ora tresno yo karo kowe. Iya, kowe biyen nate janji lo. Nalika cedak sendang kowe ngenteni aku, ayo. Sao?
sing kandha. Lho, kowe kandha dhewe kok kakang Lesmana dinten-teni ra teko-teko. Ayo, kowe wis nyelake rasa tresno tulus ikhlas lairan batinmu. Ayo. Aku ora kandha kaya mangkono lho wong yo nembe wae sepisan iki ketemu. Aja gawe-gawe lho. Iya tenan yo aku kuwi urung tau ketemu karo Kove. Ben, sisan gawe. Saiki kepethuk dadekke mantene. Emah, aku mah. Gelem. Emah, aku emah karo Kove. Wong wis tak rewangi aku kuwi lunga aja nyedak-nyedak. Cedak titik wae iki lho urung cedak. Aja nyedak-nyedak. Keplok alok ulat nguci.